secara umum. Ambe. Pak Mudin leh ngematke tenan. Dian. Gediange Bu. Mas Agus. Dalem. Yogone angger wareg ngoten niku. Yoga nggere wareg rokoke 76 wis gan ngematke tenan. Ngandange ya jan ra umum kok geyer. Beda karo kendang ya sragen. Geyer. Thank you.
Alhamdulillah. Jenengan sing anu dhewe. Liyane ki lelek dhewe iki ya. Cet. Andan ya ngono kuwi tak goleki. Swira temu ngoten lho Mas. Sarae. Kakung melenggah, kakung seputri luhuri buti. Makatan kalawal nelipur untuk sami. Buang wilayah kula sakadang, Mekarsari, CSB video syuting. Tombok kangen, wonten lepat luputing atur nyung gue bang somo. Waduk kedung ombo, menawi kelatuk nyun pangapuro. Akhir wassalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jaya jaya wijayanti, rahayu, rahayu, sakit pinangih makin dalu. Nuwun, nuwun, matur sembah, nuwun.